Halo Lur, iki aku mlaku-mlaku meneh Lur. Iki arep nduduhke dalan saka Pengasih. Mubeng-mubeng ketok Nanggulan ya Lur ya. Iki dalane wis sahdu iki tak mulai saka pertigaan lampu merah Pengasih iki aku ambil ke kiri nek lurus ketok Sentolo iki ambil kiri sing arah ning Nanggulan ya Lur ya. Iki situasi dalane iki sepi ning ya halus aspale ya Lur ya iki. Kene iki kiwa tengene wisih rindang iki lho iki. Pokoke nggone-nggone nek nggo motoran, nggo sepedaan ngene iki penak iki. Aspale ya halus tenan iki lho. Iki pokoke engko finise ning lampu merah Nanggulan ya lho sanding puskesmas kae. Iki aku isih terus iki aku karo ngampalke dalan daerah kene lho wong aku ya urung begitu apal iki daerah kene iki. Iki terus wae pokoke nurut dalan kene iki ya Lur ya. Kiwa tengen pemandangane sahdu tenan kene iki Lur. Iki pokoke isih nurut dalan gedhe iki ya Lur ya, dalane alus mulus tenan iki Lur. Kiwa tengen pemandangane pokoke istimewa iki. Iki nek seumpama dienggo sepedaan wayah esuk iki cocok ini Lur. Dalane alus ning ya wit-witane isih akeh dadi udara seger nek esuk kemungkinan isih seger daerah kene iki. Mungkin nurut dalan kene iki terus iki lho iki isih lumayan iki lho iki nek arep ketok lampu merah Nanggulan kae. Pokoke ya wis mingro nonton situasi kanan kiri, delok pemandangan, dinikmati berkendarane iki lho iki. Iki masuk wilayah ngendi aku dhewe ya urung begitu paham lho iki mau ming pas saka Wates arep apa mubeng-mubeng ketok nganu Nanggulan iki mau. Iki wae ming tak turut dalan kene iki ya lho ya iki. Ketok iki jalur alternatif saka ngendi Wates ketok daerah Nanggulan iki liwate kene iki. Ya iki mau tak coba dalane halus mulus kok kene iki. Jan jalur-jalur kene iki termasuk jalur provinsi apa jalur kabupaten aku ya ora paham juga iki lho ning dalane kok le mulus. Nah, iki ora kalah karo dalan-dalan ning kutha iki. Senajan ning desa ning dalane tetep mulus iki. Kuwatangan ya pemandangane ya asoe dalane ora begitu rame. Pokoke nek dienggo motoran iki penak iki ndelokke iki kahanan situasine kaya ngene iki. Iki aku isih lurus adoh iki. Iki isih pirang kilo aku ya ora begitu paham banget iki lur iki mau ming nyoba mubeng-mubeng ya ale iki. Nah iki wis nurut dalan iki lur iki kanan kirine ya wit-witane isih akeh. Pokoke liwat kene iki wis nek arep nyoba mubeng-mubeng. Wah iki wis jenengan mesti seneng karena dalan-dalane iki alus ra ono grunjalan. Nggo nyantai ya oke, nggo banter ya oke, tapi nek berkendara rasa banter-banter pokoknya sak madya wae. Sing penting selamat sampai tujuan. Malah ana ngarep ki ana mobil Pak Polisi barang iki ngarepe meneh ana muatan batu kaya nganu apa jenenge truk muatan batu. Iki wis mlebu wilayah ngendi ya kene iki lur sing ngerti monggo lur di komen-komen aku ora begitu paham banget iki dalane. Mengaku mau nurut iki dalan kok halus iki pun tak turut-turut iki ketok Nanggulan. Walah gitu kayak gitu aku. Isih lurus sih, isih terus berkelok. Wis ngetutke jalur iki, jalure ya jembar iki lur. Jalure ya jembar. Pokoknya tidak mengecewakan iki lur iki jalure nek dienggo motoran, dienggo guang bunek sing cetha lur. Oh iya lur aja lali aku dibantu di follow, di share, di like, komentar juga boleh ya lur ya. Ben le gawe video-video
tentang jalan-jalan ki iso nganu lur. Iso luwih semangat ya lur ya. Yo iki ae tak selipe iki truk iki lur. Tak selipe ya. Pokoke iki tuh dalane mulus iki. Ning ngene iki kiwa-tengen wit kambil, wit jati ya iso akeh. Iki suasanane sahdu. Iki ketake iki mlebu wilayah Nanggulan kita iki lho nek baru iki mau. Nah, isih berkelok-kelok kaya ngene iki dalane iki. Berkelok-kelok ya lur ya. Ganti delok saka aspale tetep iki mengonone ming mulus iki. Ora ana aspal sing elek iki mau. Nah, kae kahanane kok ngono kae. Kiwa-tengen disuguhkan pemandangane sing asoe banget kuwi lur. Oh, iki iso adoh iki lur iki isih. Oh, mau berkelok-kelok mau ngliwati kampung ngendi, nganu ngendi aku ya ora begitu apal iki mau lur. Ini dalane sepi sing cetha lur. Nah, kae pokoke kok paling ya munggah-munggah tipis, medun tipis. Belok-belok oh iya iki wis mlebu Nanggulan iki mau ketek kelurahane apa ya lur ya. Aku ya ora begitu tak gatekke iki mau. Iki isih lurus lur iki, pokoke isih lurus wae nurut dalan iki. Nah, iki kono nganu barang lur iki sempet kesasar ning kampung-kampung barang lur mergo ora apal dalan. Ya aku isih lurus. Wah, dalane pokoke jos-jis. Mantep, ora meng abal-abal iki dalan Desa Rasakota nek iki lur kepe lur. Iki masuke wilayah ngendi aku ya ora begitu paham tenan iki lur. Pokoke iki minta sepilke iki saka pengasih utawa Nanggulan iki kok diikuti ya lur. Pokoke aja ngasih pedhot ndelok. Mengko sing ngerti kuwi masuk wilayah ngendi ngono dikomen lur ben aku rondo apal lur. Wah iki dalane iki nek dienggo sepedaan iki ketoke enak banget karena kondisine nanjake ya tipis. Suasanane asri banget kene iki. Aspale ya halus iki pokoke wis istimewa kene iki. Dalan iki. Nah, kayak berkelok-kelok ngene lho, kayak penuh tantangan iki nek sik seneng bersepedaan ning daerah kene iki. Tantangane berkelok-kelok, kayak gitu. Iki pokoke saya lurus terus. Nurut dalan iki lur. Aku ngetotke mobil Pak Polisi ning ngarep ae coba ketok ngendi nggo. Terus wae kanan kiri ya pemandangane ya tetep asoe tenan nek daerah Kulon Progo itu. Tetep jos. Sawah ya isih jembar-jembar. Delokke wit-witane ya isih opah. Nah, iki dengan kondisi jalan sing halus ngene ya iki. Iki pokoke isih lurus terus. Lurus. Iki pokoke isih adoh iki. Ngetotke mobil ngarep es. Pokoke kliyak-kliyak wae sak tekane wae lur. Rasane ngebut-ngebut arep ngoyak apa wong iki ya mung wong mlaku-mlaku. Delok kahanan dalan. Nah, karo ngguwang bunek sing cetha iki lur. Kuwi ngarep kuwi ana pertigaan kuwi aku ambil ke kanan kuwi nek lurus nek ra kleru kuwi engko iso ketok Sami Galuh apa ya lur. Wah, iki aku ambil kanan iki. Nah, iki ambil kanan. Iki kudune iki engko nek tak teruske lurus mentok iki nek ra kleru ketok ngeplang. Ning aku mau sempet rondo bingung kok ning ngarep kono kae mau lur. Kudune aku ambil kiri, urung ambil kiri njak aku mlebu ning pedesaan. Iki isih lurus terus lur iki. Oh, isih tulus kanan kiri isih asri iki wis mlebu Nanggulan iki lho nek ra kleru. Nah, iki dalane kok ngene iki. Kuwi ngarep iki jenenge ledeng apa ya lho iki nggo irigasi persawahan iki. Nah, kuwi
Isih lurus iki kene dalane sepi pol. Tanpa seliringan lho wis beberapa apa menit jalan iki ora berseliringan karo mobil apa motor iki. Iki pokoke sahdu tenan iki lho lagi seliringan siji iki. Yo berkelok-kelok kaya ngene iki pokoke istimewa iki mlebune nanggulane ngendi aku ya ora ngapal iki lho. Sing ngerti dalan-dalan kene iki tolong di komen-komen ya lur ya ben aku ya apal. Wah aku kudune menggok kiri iki aku mau banteran mah bablas iki lur. Nah aku engko ning ngarep kono kae engko belok ning perkampungan iki arep puter balik meneh nanggung. Wah aku engko ning ngarep kae kok aku belok ning perkampungan lewat kampung-kampung ini ya wis apa-apa ku pengalaman. Ya yo ngapalke dalan iki kudu ana kesasare barang ya lur. Pokoke mlaku-mlaku iki ndelokke kahanan karo ndelok situasi asri ngene iki rasane ayem, tentrem pokoke lur. Iki dalane yo halus iki. Iki pokoke nek ora kleru engko nek tak turut terus ketok ngeplang iki lur. Iki aku ning kene iki ambil kiri iki ya aku masuk perkampungan kene iki mergo kudune belok kono kae mau. Nah iki masuk perkampungan kene iki. Wah iki sawah ya isih sadu ya daerah kene iki. Iki jalur kampungnya aspale ya termasuk halus iki daerah kene iki. Pokoke istimewa tenan iki dalane. Yo beda daerah beda carane nangani ya lho ya. Iki kebijakane setiap daerah iki macem-macem dadi yo wis ditampa apa-anane wae nek pengen golek dalan halus ya mubeng ning daerah liyane nek daerah dhewe dirasa urung begitu halus ya lur ya. Kok lewat jalur kampung iki lur kono kuwi engko ngarepku ana SD mbok SD ngendi kuwi aku ya ora begitu gatekke karena aku fokus ning dalan. Kalau urung ngapal iki nek lali-laline ana apa-apa mah repot dhewe to lur. Nah iki sebelah kiri iki ana SD kuwi. SD ngendi aku mau ora begitu maca lur. Ya aku ndronjong meneh iki masuk kampung iki bar iki mengko ning ngarep kono kae tembus ning jalur gedhe meneh iki nah iki sing ning jalur perkampungan. Nah iki isih ketok ngarep kae ora lejelo ngarep kae ketok jalur gedhe. Nah iki wis ngarep kuwi lur iki jalur gedhe ketoke nek ngiri sing tembuse sing aku kleru mau iki kemungkinan kuwi jalure iki aku ambil nganan lur. Ambil nganan. Wah iki pemandangane iki. Kok perbukitan Menoreh kok kene iki ternyata wis ketok lur perbukitan Menoreh iki. Daerah kene iki. Nek sing seneng mlaku-mlaku ning daerah kene mesti wis apal daerah kene. Komen-komen kuwi masuk wilayah ngendi wong aku dhewe ya urung begitu apal ya lho ya. Iki ngliwati jembatan iki jembatan kali apa aku ora begitu ngerti lur kene iki. Pokoke jalane cetha mulus. Nah aku mau kale mubeng-mubeng iki. Wah iki sih lurus wae iki. Pokoke sih lurus. Engko jedule puskesmas Nanggulan pas lampu merah kae lur. Nah kae perbukitan Menoreh iki tak sepilke wah kae ketok kae sadu to kae perbukitan Menoreh iki. Iki sesuk kapan-kapan nyoba mubeng-mubeng ning perbukitan kono ae ketoke luwih sadu meneh iki.